Assalamualaikum, selamat pagi. Ketemu maning karo inyong mau ngapak. Biasa anak kan suka-suka jalan-jalan. Ngawam baik ya, ben baik sehat. Iye, ana terminal bis ya, guys ya. Hai. Ya, bis Taiwan, guys. Apa nesu ketemu wong kiye, guys. Momong baik disit ya, ben sehat. Di tempat favorit aku, guys. Ketemu wong Indo kan buri tapi orali ngomong. Kenang-kene biasanya aku nongkrong nang kene, guys. Dhuwure ke rel kereta api ya. Dolan lakungane, guys, ujung. Kene biasanya akeh wong senam tapi siki dina jemu. Sepi. Ana tempat olahraga nih ya, guys. Gemien inyong dolane nang kene, guys. Keretane lewat, guys. Alhamdulillah wis gutul patung naga. Lempoh mlaku dorong bae kurang lebih 30 menit, guys, sekang ngomah jen. Matur nuwun lur sing wis sering ndeleng videone inyong wong apak, semoga sehat selalu. Amin ya rabbal alamin.